Ora eman wi Escobar kok bleh. Ora ndek gacoe. Iya tuh, mosok ya tok bleh tenan. Rapopo, kadung ujar aku. Ini anakku lanang, Escobar paling tak senengi, tak boleh tak go bacaan. Lah anakmu lho, apa genah lanang tenan? Nah, wingi titis SG Wonosari anake lanang. Lah spirasasi to tuh. Yo meh brojol iki. Ora eman tuh, bolak-balik lho tok du menang. Ora larang lek didol. Wis ben kadung ujar aku. Dijoli pitik potong apa ora oleh? Ya biang lho malan. Alah, lagi mentok ae lho, malah gayeng. Mentok nyeng-nyeng mui mentok. Yun lah Yun. Pakai malah nguyui. Ngawur makmu. Ora Mbak Yun. Kasih keren bage. Nadyan silih papa yang kaki nini. Yuh, teles kabeh iki lho. Guyonmu ora ngawur, Pak. Kuwi lho marmong yo. Marmung yo. Apa? Ora, kowe wis tuwek lho Rin. Wek dondomi. Kuwi suwek. Wes agak ae dibleh iki lho. Ndek kabeh. Eman lo tuh mbok dipikir neh. Ya piye kadung ujar aku ora tak lakoni malah kualat aku. Alah 2020 lho sik wedi kualat iki. Ujar aku wis janji kadung sumpah. Kowe lak iso ujar neh, nek ra dido mbleh pitik. Iya, ujar ngene lho. Yen aku arep mbeleh pitik, arep tak batal nih mergo aku ra tega. Iki pra pitik sing disesumain 5 juta kae to Rin. Alah iya. Tuh, pitikmu dhewe diser jumaen 5 juta lho. 5 juta? Ora ya Eman lek arep dibeleh. Terus piye penake? Tukokno pitik potong ae lho, paling kok 20.000. Lah kuwi didol engko kena ditambah lairan. Karo ngene-ngene iki dijabrati wong ngek ide. Wis neno, kan wis jumaen. Tapi nak dituku prai. Genah wong sing arep duit iki bose jumaen. Oh, yen sing nuku bose mesti kemungkinan dituku tuh. Tak kira lek jumaen dhewe. Ya wis gondrono Rin. Rin payu 5 itu to. 500 kowe karo Marmo. Oke. Ayo Mo. Lah gek aku, iki mau asline ide utama kok aku lho. Sing tenang kowe tak kei, aku ora koyo bapakmu. Tapi iki ikhlas lho we, soalnya kowe ujar arep mbeleh Escobar gek ra sida. Ya piye jare kon ngedol? Ya ora apa-apa, sing penting kowe ra grundel. Tuh. Yun. Nunggu kene sik. Nyapo? Tuh. Yun. Nunggu kene sik. Nyapo papa kek? Nggih, Pak. Ayo tuh. Pripun, Pak? Gene yo, Pak. Gini wae iki. Kowe ento, nggon mangan ora malah nangis. Gene yo to, Pak. Sabar itu. Malah kon sabar. Oh sabar kan biar ngadepi kowe. Sabar ya. Gene yo to, Pak. Gene yo. Iki mau aku telepon titis. Wong ning rumah sakit. Bayine keguguran. Heh? Tenane? Tenane, Mbah? Tenang, sabar ya tuh.
Sabar tuh, sik urung rezeki. Guru-guru pitik mbok kon ngedol iki. Womplok. Wektu tak isi nganggo ngipi lan pangarep-arep. Ngenteni cayaku teka. Nanging sadurunge suarane nangis bumi. Dheweke wis dipundhut bali. Senajan mung sedhela ngraso ing rahim, nanging telase bakal langgeng ning ati. Tuh, gek adu sarapan, gek ayo budal ngulon. Ora sarapan aku, Jen. Weh, aja ngono tuh, kesehatan tetep dijogo. Aku muni ora ya ora. Kowe pengen sarapan nopo to tak tukokne? Wis, suwun. Piye Yun, Pletuk? Panggah nglamun ae, Pak. Gek iki engko piye budal jam piro ning Wonosari? Apa ora penak nggo bis Yun? Yen keadaane Pletuk kaya ngono ora mungkin nyarter mobil. Iya jane, Pak. Mesakne Pletuk ya, Pak. Wis kadung ngarep-ngarep anak kaya mbuh, malah ora ketulungan. Urung rezeki Yun. Angkane papa nampa putu, kowe nampa ponakan, tapi Gusti Allah kei dalan liyane. Iya, Pak, ngene iki isone ya gur diakehi ndonga. Ya wis aku tak ganti klambi sik ya, Pak. Tuh, arep nyandi? Iki gara-gara pitik ra sida dibleh mau iki. Tak golek kasiren sik aku. Tuh, iki wis ginaris. Ora enek hubungane karo pitik. Ora, tetep tak goleki. Kok ora nampa duwe 5 juta timbang kelengan anak. Kae nyapa to Yun? Pletuk goleki pitik. Jane dhek gedon kelangan anak apa kelangan pitik? Pekok temen dadi wong. Anjing. Wis to, Las. Keputusanmu sing mbok jupuk saiki iki. Kuwi lho keputusan sing paling apik. Wis tau lho, Pak. Anggere aku putus karo Mas Uyat, aku kuwi lunga. Lah terus, Ning kono kuwi mesti kelingan. Pokok semakin aku ki ngalih Mas Uyat, aku kuwi semakin kelingan. Gek terus bali meneh. yen wis balik, akhirnya nek keloro-loro neh to. Iya, Pak. Bar kuwi lunga neh. Gek kelingan neh. Kur ngono wae. Mulane lunga, melu bosku Jakarta kono lho. Fokuso kerja sing tenanan. Dadi kuwi posisi wis mulai beda. Duitmu akeh, Suyat bakal getun tenanan kuwi engko. Dan ning kono kerjane apa to, Pak? Ning mall dodolan. Kowe iki wis duwe modal ayu, manfaatno kuwi iki. Iya, Pak. Tapi sik yo, tak piri-piri sik. Lah ngono kuwi lho. Kowe iki lek kakean mikir, kesempatan ki ora teko sak wayah-wayah. Wis jek suwe para jumlah kene. Lah Mbah, lah piye to? Tak tinggal mulih ya nemani bojoku. Oh walah iya Mbah, yen enek wong tuku jajan kok tak dolane. Tapi yang tuku lotek aku ora iso ngedoli lho. Nggih, Mbak. Mangke nek enten setumbas sotek kula gawekne. Ngono, suwun ya. Aku harus sedilit karena nemani bojoku. Diopahi pore iki aku njaga warungmu. Biasane punya tak opahi, tak teko. Oke, siap, Bos. Meneng-meneng bos itu terminal. Bendino lha aku diopahi. Nek wae diopahi tok nyeluk bos. Baleni sing mau neh. Kowe kudu fokus karo masa depanmu. Iya, Pak. Aja gur entek wektu munggo lanangan ae. Anakmu barang iki ya butuh masa depan. Iya, Pak. Bener. Mbah, Suwun ya, Pak, wis disemangati. Ora nek sempet duli ambil aku lho, Pak, selain sampean. Iya, Las, padha-padha. War tuku apa to, ya? kacang lho. Piro? 5 ya. Piro iki?
5.000 duit pas ae, ora nek jujule. 5.000 ya, Mang ya? Yo, 1.000. 2.000. 5.000. cah ini ra cetha. Titen ana bali rene nah kowe. Wes ben, wong iki nesu, cemburu lah sing jelas. Mosok berarti dek emang cemburu karo hubungan awake dhewe, Mang. Iya, ning iki mah kur acting ora rasa baper. Tenan to. Tenanan yo ora apa-apa, Mas. Ki budal kowe yang Jakarta iki kok piye? Aku ora duwe sangu. Ben diongkosi bos sik, somben kari potong gaji. Oh, nek ngono ya penak ya, Pak. Bose yo cek enom, dudo. Sapa ngerti dadi jodohmu. Pemikiran kono lho, Pak, oke. Kacang. Apa to ya kowe iki? Kocang ora sisan ae, Mang. Alah, wis iki ono meneh kan lho ben ki ndang alih kae. Tak garepane sik, mangkel aku digarepi mau. Piro? 7 Susukmu 3.000 ya. Ya, Oke. 1.000. 2.000. Kel dupono dhewe. aku njikuk loro neh. Tak tampi 2.000 ya. Debah. Yo ngalah, badal minah ki mantek suwi mentale mulai. Yo wis ben lho. Jarang-jarang wae jagungan suwe ngene iki. Oke, yo to ngono kuwi. Mah aku ya nakal. Ora seneng to kowe ning kene. Pindah hotel apa piye? Oke, yo to Pak Jumaen mboten parang nakal nggih. Golek yo angel ram, kok duit yo? Apa? Tuku jajan apa we? Jajan opo iki? Pitekku ndi? Pitik apa? Pitik apa to, Tuk? Pak Jum lo ket mau kene-kene. Lah kasiran karo marmo ora nggo pitek nyang kowe. Ora. Arep tanggo apa? Aku lho saiki jarang ning omah. Jare bosku pengen Escobar, biar beli duit 5 juta. Bos ndi neh? Bosku lho ora seneng pitik. Seneng pitik sing ngene iki. Oke, yo to nek Jakarta kok mbok dadi LC, gak aku. Wis to, ora. Iki tenan, kasiran ora rene, Mang. Ora tuh, lah mbok sumpah to. Aku lho saiki ora main pitik wisan. Wetakane, ndak diruwut pitikku, Mang. Yo percaya emang nyadek ya. Ora lho, kowe kuwi wis bola-bali dihapusi kasiren, tik isih percaya wae. Lah wong muni kaya tenanan no, biar beli tuku 5 juta jare nyang bose Jumain. Yo tak golek sen. Pitik apa 5 juta ke? Ora kena dikeloni kok njaluk 5 juta. Wis perasaanku ra menak Pak yang Jakarta mbi kowe. Iso resik aku mbok dolen kono. Wis golek liyane wae. Sik to, Las, kowe iki tuh jejak sukses tuh yang angel ram. Lah Darminah barang yo suwe men to yo. Wis masuk. Kari golek LC sangka kulon, 3 sasi Pancasona ra bubar aja celuk jenenge gembrek. Piye Mi? Wis siap? Wis Me, garing jerone lho kurang sithik. Lah ijine Mi, lah kae jare lewat budene Mandele. Alah, embuh nunggu ijen aku ora buka-buka. Apa ora ndrawasi Mi yen ora enek ijine? Bisnis kan kur santai enek hasile, kudu umpet-umpetan hasile lagi gede. Ih, ceng kowe Mi. Ya ceng po, bondo mung titipan nek kok. Hei, kandi kowe, kok ruya-ruyu rek gaweanmu e. Takik mubeng melong, delok kondisi. Wedokan ning kene wis entek, arep mbok ubengi ping 50 ra bakalan kowe nemu. Jale mbok dewangi Mbak Ayumu iki mikir rum kae. Kae lho ya, wis meh dadi, kayak kurang piye jale? Lah entek pira lemu ragat. Ora wis meh 40-an, jale delokan kono. Ya lho. Mati ngalahke karaokeane Inul cah bener e. Ijo to, ketok sangar ra. Kae coba dolan jerone. Oke.
Kayak neng dia lemu luru kursi. Luru patakmu ya toh, kakek impor ke Thailand, Cok. Yo. Kursi kaya ngono kuwi impor. Gek delon to ya. Speakere kuwi lho, apa renek sing luwih cilik neh? Masa. Nah iso nggo speaker radio, Mbak. Benirit. Patakmu ya, modal cumpen, Cok. Tapi iki jine rong bar ya, gek Mbak Yumu nekat mlaku. Piye ya, nekat buka wae ya. Buka to. Sing cong lho, buka bisnis ngene iki kudu cong. Lah yen aku kudu buru-buru piye? Lah bisnis apa sing ra resiko ning kene? Kowe iki urip ning kene wis susah. Kere repot, sugih yo repot. Maksude? Nganggur nanti garapan yo susah. Sugih kowe susah mikir pajak. Kok tukoke lemah ketenangan. Kok deposit ning bank kowe engko diincer. Kok tukoke barang-barang. Kowe dadi sasaran, Bro. Lah terus akhirnya Kere keluar sugih entek ning pajak. gek kudune piye ya? Ora kudune. Cong ngono lho. Yen seneng ngene lakoni senenge wong iki beda-beda. Lah gek senengmu? Wes senengku ora liya-liya, ora aneh-aneh. Senengmu ke apa? Singkat padat jelas titik ora usah kautur. Takmu ya. Wis gek piye Miki? Alah, turah cong me. Ijine sok wae yen wis enek peringatan. Gek sida selamatan karaokean kapan Mi? Ora gawe acara geden-gedenan aku me. Cuman gawe brokoan tak bageki tangga-tangga teparo. Lah apa wis masak? Wis tak pasrahke mintil karo cah-cah ning mburi kae lho. Tumben ora kongkon aku. Alah, wong kur gawe brokoan lho. Gen sekali-sekali cah-cah kae sing ngobahke. Ora lho, Mi. Kae sakjane kar dimasak apa tek karo bingung aku. Nggo gawe brokoan sego tumpeng karo urat nganggo ndok. Lah iya gek ayame kae pre diungkep dienggo ingkung ngono kae. Ya iya to lah piye? Lah iki lho Sisri, malah kon ngirisi cilik-cilik kayak kon nempungi kandel. Patake malah digawe Kentucky. Enak di crispy lho, Mi. Mesti akeh sing seneng. Masa gawe menu dhewe, gawenen ingkung malah digawe Kentucky. Kayak ngerti ya. Mentok iki dipangani Sisri langsung tek. Gek sing digawe acara kur kenduman ndas harus ceker. Lah piye lho wong sing garap awake dhewe mosok sing keduman mentoke tanggane. Wis angel ngene iki lho nek kongkonan bocah ora Jawa garapan pawon nggih. Alah mbuh dandanono kono, ngejepe cah loro iki pokok-pokok kabeh malah bubrah garapan. Yo alah malah midun gaweni to. Wis ning kene ae Dil timbang rusak-rusaki ning pawon. Gek nyapa kowe malah linggo? Kono lho emang ora sasa. Aja mingko nek aku ambil mintil sasa piringnya pecah kabeh. Ya kono ngewangi iris-iris godhongan. Ala ogah Mi ben meme wae engko nek aku sing medhiki godhongan tak blender sisan ben halus. Patake duwe anak buah ora kalah blas tenagane. Lah iya to Mi, bocah saiki padha angel-angel to. Ya dapuramu kuwi to. Masa alami ngerti ya to. Masakan semono mbane blas ora dikai uyah. Mosok Lah entek uyahe timbang tak tetesi keringat engko padoni masih padha asine. ya tuku to pekok enem kono gek mangkatan ngedar lah. Mosok tuku uyahe wong loro. Wes ben timbang nganggur. Kono gek budal saat dituku meme kae lho. Cepet lho Dil, sak gosong kae engko. Iya lho, sikil bro, rek cepet-cepet ae kowe iki. Sri. Ora lho nganti Darmina iki meng metu wae ya suwe men. Atik 2 tahun ngasilan. Apa madak ngitik ya? Pak Jum ngerti pletuk. Lah ngalih ki mau. Jare golek kasiren karo Marmo ngono lho ki mau. Weh, larane sampean to lek adol. Ora, aku kira arep tuku pitik. Wong iki ki mengi kapusan. Gek ki mau ki wonge golek kasiren. Lah nek apa to? Lah wong iki lho arep ning Wonosari, titis keguguran. Lah kok iso? Mbuh kronologine piye? Iki wonge lagi ning rumah sakit. Lah tek ragek rono. Iki lho nunggu pletuk. Lah wonge lho malah ra bali-bali, malah goleki pitik lho. Lah piye to pletuke? Malah pilih pitike timbang bojone. Darmina nyandi? Mulai malah ora bali-bali. Saiki kowe kerja ning kene to, Pak? Ora, kur kon jaga ketok. Nyat pamit to. Wis keren saiki Darmina duwe satpam. Ora mending asu wae timbang dijagani uang. Aku lah asu. Par ngomong ngono to. Ayo paen batu rono goleki pletuk. Lah warunge, rene sing jaga. Kok jagane mintil sik wae lho. Til, jagana Til. Ora sudi, mangsane aku babumu kongkon-kongkon. Sedili tae lho, titisi keguguran. Aku selak ketinggalan bis engko. Lah kok iso keguguran? Lah mbuh iki ngono infone, dhek kuwi tiba pas arep numpak bis. Oh alah kegugurane gara-gara arep numpak bis to Yun. Gek kowe iki arep nguber bis selak ketinggalan to. Ora, kuwi iki beda. Sing titis tiba karo sing arep tak tumpaki. Tek gelem menjelaske Sisri kowe ke. Ya wis ndang rono.
Iki tak jagone warunge. Darmina ra suwi to? Ora, wis suwe ale metu. Ya wis Nana Yun. Ora tak kae uyah mi lah piye wong bocah tak kon tuku uyah ora teko-teko. Kelar jublek rasane ndasku mikir cah-cah kayak dipasre garapan ora nek sing bener blas. Kayak kuwi piye rasane? Ora mudeng mi jajal cicipan. Lah wis lumayan lho, Me. Iya wong tak glondoro iku. Lah piye wong uyah ora enek. Nyapa tuh tak celingak-celinguk ngono? Rapopo. Apa iki? Iki lho jajal ngrasake wak pitik, arep gobrokanku sore. Nyai jek siji klo en arep. Kene, luwen aku. Jupuk sego me. Ki jipuk sego kono, Me. Lho gendrone rung dipeni ndorone. Nggih mi. Piye kondisine bojomu tuh? Lambrek, urung rezeki. Urung rezeki piye lho tuh? Ki mau oleh kabar kuburan. Lah teh iso, ceritane piye? Apa paham aku? Jadi tiba ngono. Lah bojomu barang kuwi lho. Wong wis genah-genah dek iki meteng. Nyapa tek pecicilan ning Wonosari barang kuwi? Wis ngono kuwi, nek dikandani angele ramo. Ya wis tuh, sing sabar, mungkin urung rezekine. Gini ya mi. Titis keguguran, Me. Kok iso? Layak merengutai. Ya wis mano sik tuh. Gek titis ki yo angel to kandhanane. Wis ngerti mateng tuwek, mbok yo nang omah ae ora gek malah dolan ngono kuwi. Tapi mang yo salahku barang. Lah kok iso? Gara-gara aku ujar arep mbleh pitik. Lah kok kasiren muni kon ngedolne. Jadi payu 5 juta. Gek terus. Lah akhirnya tak kon adol kasiren, dadi ora bali-bali. Jadi didol yang bosnya Jumain, tak takoni Jumain ora tuku. Lah marmo karo kasiren mang bar kok kene lho. Kapan? Nggo pitik. Iya, pitik gedhi. Berarti ki pitik lemu mbleh ki mang berarti. Iya, sing beleh mimpi ndek esuk. Kletakane, berarti untal pitikku dhewe. Ngomplo. Yo, mak dek kau, tak kira pitik lemu tuku nang kasiren mang. Udu mau ke kasire mrene nggawa pitik gedhi, jarene pitik larang. Merene ki karo ngopi, ora adol pitik. Terus nyandele negar bocah emang. Mrono lho wonge mangke mbuh nyanggone sapa? Yo wis tak golekne sik, mumpung urung adoh. Jowo ra tau iki jane. Iki lho jam piro? Alah, mbok ora gagas aku. Aku arep mbleh Skobar. Aku yakin diserake kuburan. Sadaro iki sing ilang ya wis ilang. Mikiro sehat kuwi lho. Wis ya, platu wis ketemu, aku tak bali sik ya. Ayo tuh. Gah, aku tak golek kasiren sik. Ayo Jum, baturan aku Jum. Ate kurkon botar baturi ae. Kek nyanyi playune kasiren. Dari gembrek rono, iki nah didol larang, kayak muni yang aku icul. Biasane kasiren yo ngono. Ya wis ayo. Mikiro titis sik to. Aja gur gagas pitik ae. Ora lho Sri. Kowe iki mau sentek pirang-piring. Iki engko nek Darmina ngerti, awake diseneni. Gagas awake lho ya ning kene jaga, wetenge ya kuwen dadi impas to. Ah, karepmu. Ora lho, Darmina barang ki nganti to, warung ditinggali. Weh, nganti Jumain ki, Mang? Metu Mbah jare goleki pletuk. Wong kok jaga warung malah pasrahke wong gabuk. Rapopo Mbah kerja ning kene penak, santai, malah panganane akeh. Lah tak ning pakon ora penak. Bono, gur tahu tempe klar waleh aku. Apa meneh nek gembrek ngomong aja temlekit ing ati. War tuku ya apa rasan-rasan? Yen arep rasan-rasan yo wis rasa bali. Weh Mi, iki mau lo kan jagake warung Mi. Rasa kakek alasan. Mulai
Wis yo nah, aku arep bali. Suwun mangane. Yo padha-padha, bapak ini ku ya seneng. Bayar pura ki mau mangane. Wis ora usah. Ya wis won. Eren. Mandek sih. Weh, kok kene kan sih weh? Kayak di kletamu weh. Ora nalar jane weh. Ndi piteku? Ora nalar piye apa salahku ke? Ndi piteku? Lah piye to jare kok kon ngedol? Tapi ra kok dolo. Nyatane Jumain ra mudeng. Weh, piye to? Aku muni piye? Arep kok dolnya bose Jumain. Bisa aku tak teko ben iso njogo warung Darminah to? Iya, Berarti kowe njaluk Darminah apa? Kacung apa bos? bos. Nah, pitemu nunggu sapa? Teko bose Jumain. Bose Jumain berarti Darminah. Kowe bose, Mbah. Iya, piye to? Berarti piteku. Bapaknya sing share pitekmu ke, ki mesti duit yang bojoku. Piro? 5 juta. 7 juta ki mau asal kasirin. Berantek wajar. Ya wis ra apa-apa, sepurane aku sing salah. Tapi piteke ora sido tak dol lho. Balekne duite arep tak bleh. Mergo iki soal ujarku. Waduh, ya ora iso. Lah nyapa ora iso? Iki wong suwe lah kurene mergo ngurusi pitekku karo bojoku. Maksudnya piye? Pitik mau payu 10 juta. Dituku kancane bojoku mau Medan. Setan mau kono badi lu akeh. Kalah sekti we karo Darminah penjual lotek. Bisa iki piteke nang ndi? Wis dipaketke yang bojoku lagi ya budal. Nang Medan. Yes. Oh, letakane malah teko Medan. Kompluk.